suwun nggih Bapak nggih. Oh nggih, nggih. Jualahe lagi ya. Nggih, matur suwun. Jualahe lagi ya. Kon munggah malah. Kok tesih wonten panggungan apa mboten monggo. Nah, isin pambukan. Niki lebih kerebuk petani tebu, Mbak. Ya Allah, Ora anjur jane. ditawani lagu malah rebuk tebu. Nggih, niki pripun ibu-ibuke yang di dapur ngesake napa monggo. Iki kalau Bapak Suyati urung nyawer, Mbak. Pak Suyati dereng Nggih, nyawer. dereng niku lho tiliki wonge.